Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in katsiran katsira. Amma ba'd. Danten jamaah pengawasan nikam ingkang dipun miatin Allah Subhanahu wa taala. Monggo dalu punika kita awiti pengawasan kita kanthi tatur ing manah. Kita buka hati kita belajar sareng-sareng, senantiasa kita jadikan wasilah belajar kita niki sebagai kagem jihad kita, mujahadah kita kagem agami. Nantikanipun Kanjeng Nabi ngeten nggih, al-ghudu awrahu fi ta'allumil ilmi khairum Abdullu indallah min jihadin fisabilillah. Terus ngendikanipun Kanjeng Nabi ini ngeten, yang belajar ilmu sesore, sepagi ataupun sepetang dalam belajar ilmu itu lebih utama wonten sisinipun Gusti Allah daripada jihad fisabilillah. Walaupun kita sedaya mangertosi jihad fisabilillah itu pahalanya luar biasa, inangka sanamuddin, punuk ataupun ujung daripada agami. Tapi estafetnya daripada agami niki setelah jihad itu adalah dengan adanya orang belajar dan mengajar. Karena dengan belajar agama, orang mengajar agama, ini agama akan terus berlangsung sampai hari kiamat. Pramila ingkang dipun kawatiraken dening Kanjeng Nabi Muhammad punika wa yurfa'ul ilmi, nalikanipun ilmu agama itu sudah diangkat. Ketika ilmu agama ini sudah diangkat, pun diangkat dening Gusti Allah dengan mungkin dimatikan para ulama ataupun ulama dibunuh daripada karakternya. Ulama ataupun umat ini lari daripada ulama. Banyak sekali versinya nggih diangkatnya ilmu niku. Pramila hadis sing masyhur niku Kanjeng Nabi ngendikan ngeten nggih. Sayati zamanun ala umati yafiruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihimullah bisalasi baliyatin. Ulaha yarfullahu barakata min kasbihim wa saniyatu yusallitullahu alaihim sultanan doliman wa salisuha yahrujuna minad dunya bighairi iman. Niki hadis nanti Kanjeng Nabi memprediksikan akhir zaman. Jadi akhir zaman niku sayati bakal teko apa zamanun zaman ala umati ngatasé umat ingsun. Yafiruna padha melayu sapa umat minal ulama saking para alim ulama wal fuqaha lan saking ahli fikih. Nalikanipun ngoten pripun fayab tali maka Allah Subhanahu wa taala badhe nguji kepada mereka sapa Allah bisalasi baliatin dengan 3 ujian. Ujian yang pertama niku ngeten, yarfa'ullahu barakata min kasbihim. Ketika umat ini sudah lari dari ulama niku Allah SWT akan mengangkat daripada keberkahan pekerjaan mereka. Ya kuwi nyambut kaya bendina ora nek berkah blas. Kenapa ora nek berkah? Karena yang kita kerjakan sudah tidak sesuai dengan syariat. Ya usah penak uteke dhewe, kebenaran pun akan menjadi pemikiran kita sendiri. Jadi pemaku ki bener sing penting utekku pas ngoten niku. Nah, jadi tidak berdasarkan syariat tapi berdasarkan atas nurani ataupun nafsu. Dengan nomor kali sallitullah alaihim sultanan doliman. Allah Subhanahu wa taala badhe nguasane teng diri kita, daerah ataupun mana saja niku penguasa yang dolim. Jadi pimpin-pimpinane dolim niku bukti nek umate ora salah pimpinane, tapi salah umate. Kenapa kok kadang sampean niku dikei lurah apa camat apa menteri apa presiden niku sing dolim?
Niku bukan salah mereka, tapi salah umatnya sendiri. Karena umat niki pun lari dari ulama. Jadi efeknya apa kok lari saka ulama, malah efeknya ning kon kepemimpinan. Dan ngeten nggih. Niki memang rahasianipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing paling parah niku yahrujuna minad dunya bi ghairi iman. Kita akan keluar dari dunia dengan tanpa iman. Niki sing paling bahaya. Ketika umat ini sudah wis padha laris, wis ora gelem patokan, ora gelem cekelan para alim, para ulama. Pramila ngeten nggih, jenenge belajar mengajar itu satu bentuk estafet kerja. Setelah Rasulullah dan para sahabat dulu memerdekakan daripada Islam dengan jihad sing kudu mengayunkan pedang, kudu adepan karo musuh. Setelah hal itu kemerdekaan dan keamanan niku sudah didapatkan, maka survivalnya kita melanjutkan daripada cita-cita beliau, yaitu meneruskan syariat. Dengan cara apa? Ya belajar ngeten iki. Sinau, ngaji agama. Nah, dengan begitu maka pahalanya daripada orang yang belajar ilmu agama sepagi atau sepetang itu lebih utama daripada jihad fisabilillah. Jadi keren Pak sampean niku ora sanggo pedang ya toh. Sampean pemasae nggo pedang malah diguyu wong. Ya klontang-klantong ngene dalan ayo perang. Lah sak mbok perang ya sapa kahanan nama ngejak perang wae. Ngoten nggih. Ada masanya sendiri. Jihad awake dhewe saniki wis ngene iki ya, jihad ngajian ngrungokke karo nyekel ketemel ya ta. Ya ngedep wedang teh kopi karo udut plepuk ngoten niku wis lah jihad fisabilillah. Ya keren apa enake ngoten nggih. Tapi kita ingatan niki itu bersinergi berkelangsungan nggih. Saniki ngeten. Coba bayangkan, umpama sampean saniki ora seneng ngaji, lah anakmu piye? Lah kok anakmu blas ora seneng ngaji, lu putumu kepiye? Nah, jadi semuanya itu dibangun dari kita. Jadi kesolehan orang tua nanti berkelanjutan, doa-doa orang tua berkelanjutan pada anak cucu. Sampean saniki soleh sik, mungkin anak-anak sampean dengan mungkin sampean melantunkan doa lah punya satu harapan nggih. Wa ja'alna lil muttaqina imama. Utawa ngeten nek Kanjeng Nabi Ibrahim niku ngeten nggih. Wa ja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibi. Ya Allah jadikan kalimat tauhid niku senantiasa ada di dalam anak cucu saya. Niku diawali awake dhewe niku ngaji riyin. Ngoten nggih. Mulane tapi pada saatnya niku kadang ngenten fatroe. Fatroe niku di masa kekosongan. Aku jane ya ndunung sampean sakniki ya soleh ngaji. Mungkin sampean ngandani anak niku wis kangelan, Pak. Dicontoni ya ora kenek, mbok kandhani sansaya bantahe ngene. Tapi sampean wis rasa kuwatir, sampean soleh sik ngono wae. Sepenting soleh ini saka sampean dhewe sik. Ya mungkin bentuk gawe rada kurang pas ngono ya. Ya ampun, aku ora ndundung ya soalnya. Apa ya salah piye posisine wae aku ya ora ndundung gitu. Apa jawabane kleru ya anakku nakal ram to babah ngene gitu. Ya aku ya ora ndundung juga kuwi ben sing nglakoni sampean dhewe ya toh. Lah, mungkin di saat itu ada kekosongan fatroh. Sampai rasa khawatir. Tapi sampean seperti siji. Kita berusaha soleh dulu di hadapan Allah SWT. Dengan terus berdoa punya harapan. Sehingga Kanjeng Nabi niku nggih tidak pernah putus harapan. Dikala nalikanipun Kanjeng Nabi niku dakwah teng Thaif niku dilempari watu wis kasarane ditolak ngono wae. Masih awake niku glebek getih ngoten niku. Lah malaikat penjaga gunung niku lek ya nesu to. Kuwi nek karep kowe Kanjeng ya Rasulullah nek sampean karep niki tak tak tumpleki gunung iki. Maka semua masyarakat Thaif niki akan hancur. Maka jawab Rasulullah jangan. Karena saya tahu di punggung-punggung mereka ada keturunan sing koki dadi wong-wong soleh. Nah, ya mungkin saniki sampean soleh sik ngono wae. Mungkin sampean di 1 2 aku ya ora ngerti busene pojok kono sing pojok kene kira ndunung ya to. Kuwi kadang ngandani anake rada wangel. Sampean wis berusaha ditirakati. Lah, nanti di masa kefatroan niku luput anake sampean ora. Tapi barokah dungane sampean, mujadai sampean sakniki tolabul ilmi ngeten niki mungkin dicucu nanti muncul. Lho kula niku ki ambak nggih nglakoni Pak nek digagas ngoten niku bapak kula nggih mboten alim. Bapak kula niku mboten ndudeng napa-napa. Mbah kula ya blas.
Saya tak teliti kok ibarat aku iso ngasih ngeten niki pripun. Oh ternyata diceritakan mbahku niku sing Mbah Buyut mule. Mbah Buyut mungkin mben santri lho sing ngoten niku. Dadi ngoten. Dari Mbah Buyut sampai ibarate simbah terus Pak dugi kula niku fatrah. Jadi fatrah sing mbah kula lo bapak niku fatrah dalam artian napa? Ya nul prudul randunung. Ali bengkongnya kadang randunung. Tapi kenapa kok muncul anak-anak yang bisa tahu agama, difahamkan agama? Lah niku karena barokah. Dulu itu pernah mbae jamak biyen niku pernah ada 1-2 yang berdoa ataupun mereka soleh. Jadi sampean sakniki kiyate soleh sik wae ya. Soleh. Masalah wis kowe anakmu kadung nakal ya wis terima-terima gitu. Jadi mungkin salah posisi untuk gawe apa piye ngene gitu. Ya, tapi tidak usah putus asa. Ya sudah pokoknya yang penting kowe soleh mbok tirakati teko mati. Tekelan gondelan ulama. Nggih. Niku nanti di kala cucu kita ataupun di kala buyut kita akan Allah SWT munculkan orang-orang hebat. Sehingga tidak menutup kemungkinan wong-wong soleh, wong-wong apik niku lahir dari wong-wong sing bejat, lahir saka wong-wong kafir. Nah niku Gusti Allah nggih. Gusti Allah niku ora iso didikte. Ora apa ibarate kadang sing anake wong ibarate ustaz kiai sing soleh engko terus ibarate mesti soleh mboten, Pak. Lah niku kadang ngeten nggih. Wong niku pertama satu, keinginan soleh terhadap anak maupun harapan nggih harapan. Setiap orang pasti punya harapan. Ning siji, harapan kita kepada anak cucu yang soleh kuwi pendamlah dulu. Dipendam niku ngeten, aja keperuculan sampean terlalu jumawa utawa kumo luhur. Nek aku soleh mesti anakku soleh. Niku mboten saged. Dadi ngeten. Tak omongi nggih. Dadi ngeten nggih. Wa menahan nafsanil hawa niku memang betul. Akeh tiyang niku ngeten. Bocah ngaji gitu. Ngaji teng pesantren. Mu anak ya ngaji nek pesantren. Lah wong tuane niku harapane wis gedhe. Anakku wis aku wis saleh tak tirakati iki besok mesti dadi kiai. Dadi ustad. Nah, jebule anake agek separo dalan niku mutung. Ayo, kathah mboten? Banyak. Mergane napa? Ternyata niku ngeten. Anake mangkat niate ya kleru, bapake wong tuane mangkatke anak mondokke anak niku niate ya kleru. Mung sadremone siji engko ben dadi kiai, ben dadi ustad, engko enek pondok pesantren utawa enek institut sing keren, engko gajine semene, engko mulih nyang masyarakat. Aku diceluk Pak Kiai. Engko sampean sing bapak diceluk Mbah I, ngene ta? Lah niku tujuan agama apa donya? Donya to ya lah. Dan niku kesalahan dalam sisi niat. Akhirnya kegeden apa yang empiak kurang jaga. Niate wis duake dhuwur. Akhire tengah dalan niku mblendek. Ngeten nggih. Lah makane ngeten nggih. Tujuan agama itu tujuan luhur, tujuan murni yang tidak hanya bisa kita tempuh dengan ego dan apa? Jasmani saja. Egomu arep ibaratnya neng agama, tapi kadang engko dadine donya kuwi ya ngeten. Pun nggih dadi niku mukadimah. Koncane kula aturaken lanjutanipun wingi. Bismillahirrahmanirrahim. La saghirata ora ana dosa cilik min dunubika saking dosane sira. Bal kulliha. Bal utawi sekabehane dosa iku kabairun gedhe. Ida qabila ari kalane ngadepake utawa den adepake ka ing sira apa adluhu keadilane Gusti Allah. Wa huwa utawi adil iku tasrifuhu nasarapine Allah fi mulkihi ing dalem kerajaane min ghairi hijrin saking tanpa batesan alaihi ing atase ma Faida doharot maka ari kalane pertera apa sifatul adli sifate adil alaman ing atase wong abgodo kang bendu sapa Allah wehu ing man sapa Allah taala wa maktahu lan murkane Allah batolat maka dadi batal apa hasanatuhu kebaikan iman
wa adat lan bali apa sagairuhu dosa cileman kabaira ing dadi dosa gedhe. Iki masalah dosa. Wis tak aturke masalah dosa. Sampe rasa wedi. Ya. Awang kok wedi men karo dosa. Mulai wingi kan jangan mendewakan dosa. Eling to. Sampeyan iki ndewak-ndewake dosa nganti ngilangke rasa husnudonmu karo Gusti Allah. Kaya Gusti Allah ora iso ngampuni. Berarti ngono ki ya elek. Ya, Gusti Allah kok mbok napa ibaratnya kau sifati lemah tidak bisa mengampuni dosa. Dosamu sepira. Niku jenenge mengagungkan dosa. Dosa kok mbok gedhe-gedheke. Maksudnya kok anggap suatu perkara yang besar kaya dene ibaratnya gunung lawreng jegrek awakmu ngene to. Tapi teng mriki dikatakan tidak ada dosa kecil kalau dihadapkan dengan sifat adilnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi ngene, dosa kuwi kabeh gedhe nek mbok adepke karo sifat adile Gusti Allah. Mulane sampeyan aku tak takok, engko madhep pangeran sampeyan niku pengin Allah SWT dengan sifat adilnya atau sifat fadlnya? Adil. Adil. Jadi jejal. Adil apa fadl, Dang? Adil. Wani pore. Apakah kita berani menghadap kepada Allah SWT dengan Allah SWT menampakkan sifat adilnya? Wani pore kowe. Nek adil-adilan, jenenge adil niku seimbang Pak nggih, udul sesuai. Jenenge adil niku sesuai niku ya seimbang. Aku sakniki tak tekok, sampean niku ya apa mau adil-adilan ngoten pantese mlebu swarga apa neraka? Neraka. Surga neraka. Wis ngene ya to. Saniki ngeten nggih, adilnya Allah, sifat adilnya Allah itu keseimbangan. Seimbang iku pantese. Pantese nek sampean kuwi sampean sing dodok ning kene iki lah ya. Aku ora ngarani sapa-sapa. Niku pantese asline ngoten niku upama kasarane dadi ahli surga karo neraka patut ndi? Neraka. Oh, lho pede men swarga. Wong Abu Nawas we ilahilas tulil firdausi ahla. Wala aqwa ala naril jahimi. Sampeyan ora apal sikiran ngono kuwi. Kita iya ta? Blas. Nah, Ilahi du Gusti Allah lastu ora pantes apa ingsun lil firdausi maring surga firdaus iku ahlan dadi ahline. Wala aku alan kula mboten kuat ala naril jahimi nek jenengan lebokne teng neraka jahim. Jadi menungso niku ngeten secara adilnya Allah SWT niku jane pantese niku nek digagas pantese mlebu neraka. Mergane tak deloki umpama sampean ngene wae. Klerune sampean ya Mas ya, klerune sampean, salahe sampean. Minimal ngene wae, barang sing logo, barang sing kuwi mubah, barang sing ora manfaat laibun walahun seneng donya karo sing manfaat niku tak kira akeh ora manfaate. Contone ngene wae ya, sakniki siji. Wektumu sedina salat ping 5, pirang menit? 20 menit toh. Lah kuwi sing khusus, ora khusus berat-berat no mlayu. Ya 20 menit lah ya. Lah di luar 20 menit sampean niku ngopo? Glidik iku ya glidik iki golek nafkah ketoke halal. Terus engko dinilai saka mripatmu. Ya mripat niku secara tuntunan Gusti Allah lek ndeloki Quran, ge maca Quran karo ibarate ge ndeloki babon niku kah ndine. Iya ta? Ndeloki Quran niku ora mesti seminggu pisan, yakin mudah-mudahan sampean niku. Ndeloki babon aben dina. Iya ra. Ya mbuh kuwi sing lewat apa sing ning HP aku ya ora ngerti. Iya ta? Berarti lak oke dosane. Terus tangan saniki. Tangan niku apike nek digawe sedekah utawa ge weweh utawa ge nyambet gawe. Ya ge nyambet gawe halal, ge weweh halal. Karo tukmu minjeti HP kuwi akeh ndi? Iya toh. Seminggu ge sedekah pisan we paling nek Jumatan kluthik 2000 rupiah. Ketoke. Paling 2000 rupiah kluthik ngoten niku. Padahal niku sing enten enek kantongan niku ya biru ya enek, abang ya enek, ijo ya enek. Mesti sing mbok pilih sing putih. Iya ra.
Oh, aja jering to cacah ngawur. Wis pelecehan niku nek ngasih jering barang cek mlebokke wis pelecehan ya. Dadi napa maneh duit rusak ngono kan. Cek dilebokne sing duit ya Allah wis pelecehan niku. Lho sampean yang karcis 50.000 mbok lakoni lho ya. Yang masjid tok karcise 2.000 dit ngono jarine tobat-tobate sapa? Nek wong tobat niku ngeten, Pak. Sampeyan niku biasane nyang bioskop karcis 50.000 oke, nyang nggon bal-balan delok voli. Omane sik poline wedok ya, sampean tambah seneng ya ora? Yakin ae lho. Ada ya ta. Wong sing nggon TPW nek perlu kowe nobar kok ya ora? Iya, wis ngono kuwi. Kenapa saiki akeh sing seneng delok poli wedok? Ya, mbake dunung. Kacau lho. Lah niku mripat niku sedina niku nek digagas apike karo eleke akeh eleke. Tangane awake dhewe niku apike karo eleke akeh eleke. Sikil awake dhewe mlaku nyanggon kebaikan. Paling nyang masjid sedina sampean ping 5 niku nek jamaah terus. Karo mangkat nyambut gawe, karo mlakune nyang keburukan itu banyak keburukan. Pemikiran awake dhewe pikiran sing apik karo sing ngenes niku tak kira akeh sing bener. Iya. Wah aku mudeng sampean niku wis leren. Kita nyambut geleren karo ngantuk karo merem jebule pikirane belayang teko rondo kae cacah. Ngoten niku. Ya wis to, pikiran kita tuh banyak salahnya. Kalau secara adil pas-pasan ibaratnya keseimbangan niku patute niku awake dhewe dadi ahli swarga niku ora patut. Patut ya dadi ahli neraka. Mulane aja wani-wani sampeyan niku mengke ngadep teng pangeran iku sampeyan menantang ya Allah putuskan saya dengan sifat adilmu. Wah remuk sampeyan ya to. Niku tetap sampean diadili Gusti Allah dengan Allah menunjukkan sifat adilnya. Kita ndak akan ada yang selamat. Semua yang kita lakukan walaupun dosa mugi cilik di hadapan Allah iki dadi gedhe kabeh. Mergane secara sosial arek kok cilik-cilik mbok lakoni, tapi secara krus, secara waktu ataupun durasi itu lebih banyak dosa kita daripada pahala. Wis to rampung siji. Berarti sampean ngadep karo Gusti Allah wani karo sifat adile apa njeluk sifat fadhole? Adile ya. Sing nek fadhole Gusti Allah ya cung kowe elek-elek termasuk kawulaku takon sujud ya sujud. Terus apik cung takon ngaji ya ngaji apik cung wis ngenten niku. Wis apik kene. Berarti fadhole pangeran. Apa maneh sampean ngeten, dengan kadar ibaratnya kita banyak salah dan dosa, Anda punya harapan surga sisan. Aku dunung yang mudeng mugi sampean ini ngaji, salat niku arep-arepmu ya surga, ya toh? Ya toh, iya. Ya, yes, aku yakin dunung ngono wae. Kabeh semua orang seperti itu. Tapi dengan sifat adilnya Allah Ta'ala, nek sampean niku modelmu kaya ngono kuwi mau ya toh. Utekmu sing tanganmu, sikilmu, mripatmu, pikiranmu, kupingmu gitu. Ya aku wis ora jangkar ngono lah ya wis basa kene jangkar ora apa-apa. Niku banyak untuk perbuatan buruk daripada perbuatan baik. Untuk masuk surga yang begitu indah, yang begitu suci, ketok-ketoke ora patut. Jadi ngene, surga niku ibarate hotel bintang. Lah sampean kuwi arep mlebu gacuke gur 5.000 rupiah iso gak mlebu. Apa maneh duwene dit 5.000 rupiah wonge elik cilik dekil ireng guteng pakaiane tumpang camping mlebu hotel ngoten piye satak sisan karo nganune ya to satpame. Iku diusir sampean. Ora patut, Pak. Makanya sebenarnya kita mau ke surga itu nek sampean niku duwe napa ibarat wong dipekewuh lho ya. Wale sampeyan ora patian dipekewuh gitu ya. Apa dina njeluk surga wae. Ora ngilo gitok blas. Ya model-model ra ngilo gitok. Ya apa enek wong iso ngilo gitok? Gak. Enek ora gedhek ngono. Jadi tidak punya malu di hadapan Allah. Kita selalu minta surga, padahal kita tidak pernah menengok diri kita. Pantaskah kita untuk ke surga dengan kapasitas yang semewah itu? Jajaran ini wae bidodari niku kinyis-kinyis, ayu. Ora ana tandingan. Jarene niku idune nek diidokke nyang segara, banyu segara dadi legi. Ndang gure etuke sak tremo kowe. Patut ora? Blas.
Ora sah widodari sampean karo bintang film sing ngene Jakarta kono mbok cedhake we gila kok. Ayo ta. Ngoten niku. Oh salaman iki arep salaman iki gila. Sopo iki ya iso ngene iki. Dadi ngoten nggih. Ndak pantas sebenarnya kita kalau bukan karena fadhole Gusti Allah. Terus bose kenal kowe. Sapa kae? Oh si fulan ngono wis pokoke cilik sik ireng degil kae to. Ya sing biasane nek takon sujud-sujud ya, takon ngaji-ngaji. Wis kon mlebu rene ngoten e. Yes, nah, akhirnya mlebu. Wong cilik, undi alik, nginok mlebu ngopo nyang hotel bintang. Aku kenal orang dalam. Ya toh, aku kenal karo sing duwe. Berarti kan Anda bisa masuk surga itu tetap karena fadhole Gusti. Kalau adil-adilan kita tuh ndak pantas untuk masuk ke surga. Amilo ngeten nggih. Anda sangat kita itu banyak sekali perbuatan dosa dari sisi anggota badan, pemanfaatan waktu, pemanfaatan fasilitas yang Allah berikan pada diri kita itu banyak yang tidak sesuai dengan perintah Gusti Allah. Lah niku etungane dosa. Dan nek dihadepne karo sifat adile Gusti Allah niku dosa niku kabeh gedhe. Dadi natrapi awake dhewe niku tetep awake dhewe ora bakal selamat. Mulane penting sampeyan niku ya kuwi eling karo syairane Abu Nawas ilahilas turil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi wa bali taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirud bin adimi. Apal ora? Blas. Ku tak ijazah ya Pak ya, apalno wacanen bar Jumatan ping 7. Wis. Dong. Lah manfaate apa? Golek ana dhewe. Ijazah ya ngoten niku. Dadi sampe apalno golek ana. Ane HP enten Pak Syiran Abu Nawas. Ilahilas turis. Yo bar Jumatan sampean maca dhewe ping pira? Itu. Wis tak jazahi ya. Oh saiki wis ngono ki ilang Pak. Wis ketoke bid'ah ngono neh. Wala kabirata idza wajhaka fadluhu. Wala kabirata lan ora ana dosa gedhe idza wajha ari kalane madhep sapa Allah ka ing sira apa fadluhu anugrahe Gusti Allah. Wa huwa utawi fadl iku atau usy iparingan sesuatu bi ghairi iwadin kalawan tanpa balesan. Ingeten lan ora ana dosa kuwi gedhe nalikane dihadepke karo anugrahe Gusti Allah. Nek dihadepke karo anugrahe Gusti Allah, Allah iso arep dosamu kesepira gedene Gusti Allah punya hak untuk mengampuni. Mergane sing jenenge fadl niku napa? Fadl niku piparinge Gusti Allah atau usahain pemberian sesuatu dengan tanpa gantian, dengan tanpa balasan. Orang njeluk ijol. Niku jenenge fadl. Lah Gusti Allah SWT maringi kowe swarga. Niku nek sampeyan niku ngegodhog-dhoge amal ora bakal iso. Apa maneh kakean dosa niku babar blas ora patut. Ning sekarang Gusti Allah niku fadhole niku luar biasa. Gusti Allah SWT ngekke swarga nyang kowe kuwi percuma. Mung cuma ora sah Gusti Allah njeluk amalmu ya ora, njeluk ibadahmu ya ora, ngetke dosamu ya ora. Berarti dadi wong sing nyadang fadhole Gusti Allah. Nggih. Dungane wingi pun apal to? Dungane sapal. Urung ya ang. Ya sampean sambil lalu ae kok. Allahumma inna magfirataka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Wis dikeplekne tat paling ngono. Wis kowe iki jan. Yes niku apalno. Dadi ngeten iki jenenge fadl niku. Fadl itu adalah pemberian sesuatu dengan tanpa imbalan. Bal jami'u dunubuka khinaitin saga ira faida taharat sifatul fadli. Dadi nek diadepne karo fadl Gusti Allah kuwi dosamu gedene kaya apa niku kaya dosa kuwi cilik ora enek artine.
Mulane wong niku kowe ngamalmu sepira, dosamu sepira, kowe rasa putus asa, ngarep wae fadl anugrahe Gusti Allah. Yang penting berarti kiatnya apa? Kiatnya kita adalah menjadi orang yang dicintai Allah. Jadi ngeten, faida toharot sifatul fadli. Faida toharot ari kalane pertelo apa sifatul fadli, sifat anugerah liman maring wong ahabba kang seneng sapa Allah ing man. Itmahalat maka dadi lebur apa sayiatuhu kesalahan iman wa rajaat lan bali apa kabairuhu dosa gedene man dadi iku saga ira ing cilik walidalan krana are mengkono kala ngendika sapa Asyadili Imam Syadili qadis mugi-mugi bersake sapa Allah sarrahu ing atine Imam Syadili waja'al niki ngendikane Imam Syadili nggih waja'al duh Gusti panjenengan dadosaken sayiatina ing kesalahan kita sayiataman kaya dene kesalahane wong ahbabta kang seneng sapa panjenengan wala taj'al lan ampun jenengan dadosaken hasanatina ing kebagusan kita hasanatiman kaya dene kebagusan wong abghaita kang sengit sapa panjenengan. Dadi ngeten menungso niku pasti dhek niku tau apik ya tau elek. Sampeyan niku nek elek kudu nganggep nek dosamu kuwi dibandingkan rahmate Gusti Allah niku ora nek apa-apane. Terus aja njeluk kowe kuwi mengko bali ning akhirat diadili dengan sifat adilnya Allah. Ngarep fadhole wae. Karena kalau dihadapkan dengan sifat adil ora pas awake dhewe nek etuk njeluk utawa njeluk jazak utawa swarga niku ora patut. Patute ya ning neraka. Nek dihadepne karo fadhole pangeran, gedhe dosamu sepira, nek Gusti Allah SWT nyempura ya gampang wae. Gitu. Lah mulakno ngeten. Imam Syadili rahimahullah niku kiyambakipun ngendika ngeten nggih. Niku kudu mbok cekeli nggih. Rabbi waja'al sayiatina sayiati man ahbabta. Duh Gusti ugi panjenengan dadosaken kawula, dadosaken kesalahan kawula, kesalahane wong sing jenengan tetep seneng kalih kula. Dadilah kowe gaya salah kaya apa tetep ngasi kesalahanmu ki ndadekne Gusti Allah niku bendu. Kowe salahmu kaya apa tetaplah berbuat dalam kesalahan tersebut niku sampean kesalahan sing ndadekne Gusti Allah seneng. Enek kak kesalahan sing ndadekne Gusti Allah seneng. Oke, Pak. Lha saene kowe iki malah ngajarke kesalahan iki Ustaz iki ngono ya. Oh sampeyan. Dadi ngeten nggih, nek Imam Syadili niku memang kiyambakipun niki memberi apa jenenge niku motivasi kanggo wong-wong sing saniki kepleset saniki kesalahan niku agar tidak berputus asa. Dadi ngeten nggih, awake dhewe niku paham lah kowe apik kaya apa tetep enek salahe. Siji, misalnya kowe salatmu ke salah ora? Oke, wong basane Fatihah ya ora pas. Iya ora, sujude proposal. Mudeng ya. Iya ora. Gen ketoke tampang gen ketok kaya wong saleh. Engko ibarate pakaiane sunah gen dideloki kaya full sunah. Iya ora. Salahe akeh Pak awake dhewe niku. Arep sampean niku ngibadah salat. Salahnya kita di dalam salat itu banyak. Wis ora khusuk, wudune kadang ora bener, rukuke ora bener, ora tumakninah. Tapi piye-piye sampean kon sujud. Nggih. Dadi niki arep pancen wong salat niku salahe luar biasa, tapi kesalahan di situ tetap Allah SWT senang karena kamu berbuat salah di dalam perkara yang Allah suka. Pilang-pilang aku salah ijik sujud. Udeng to. Nah ini. Padha karo sampeyan misalnya ngrumat wong tuwa. Niku sampean ngurmat wong tuwa. Nih wong tuane sampeyan biasane gayane ngene to. Anake sing enek Papua, anake sing enek Jakarta, anake sing enek Wonogiri, anake sing enek Sumatera, sing dadi tentara, sing dadi dokter, sing dadi insinyur tok bangga-bangga iki ya ora.
Biyo Pak, anak kula niku wis anak kula niku De, sing enten Jakarta dadi dokter. Sing enten Sulawesi niku dadi tentara. Sing enten Jakarta niku dadi insinyur, terus dadi wong kabeh, Pak. Sing ora dadi wong sing ana omah iki. Iya apa ora? Sing ana omah jarene ora dadi wong, padahal niku sing nyewoki bendina ya kuwi, sing ngumbah-umbahke ya kuwi, sing masake ya kuwi, ning sing digetak ya kuwi. Iya ora? Apa-apa salah kabeh. Iya. Lah wong amor niku lak potensine ngoten to. Sampeyan niku amor karo wong tuwa niku mesti sing dadi sasaran kesalahan pertama kali. Sing nek kono disobyo-sobyo, padahal niku upama teko paling nggawa apa? Bumbuane sing entek. Paling roti sak blek. Ngono kok Bali niku njeluk ijol beras sak kresek. Iku jebare nggo yo. Iya ora? Garong niki jenenge ora wewe. Ngono tok nyobyo-nyobyo apa sandangane tentara ngene yo ki dadi wong tenan. Sing eneng omah gur sing iso umbah-umbah isah-isah masake sing dulang dheke sing nyewoki dheke niku jarene ora dadi wong. Eneke nggo disalahne wae jangane kurang asin. Ya toh salah, wedange kurang legi, salah ya toh. Nggih, kutuk nganoke kasure kurang penak, salah. Wis kabeh niku salah. Tapi ngeten salahe sampean niku fidauratil altaf. Salah tapi di dalam kebenaran. Ya kuwi bener apa kowe ngrumat. Lah sing ngene kono ketarane salah. Ndi salah mboten? Ora ndek salah ning salahe gedhe mergane apa? Ora gelem ngrumat ya ora. Saya paham to. Lah, ngeten niki ya Allah jadikan kesalahan saya kesalahan orang yang tetap jenengan senengi. Ya kuwi salah-salah ning ijik di dalam lingkaran ketaatan. Aku ndunung sampean niki napa salat niku ya akeh salahe. Ning piye-piye ya kowe kuwi ijik ditakdir sujud. Kowe ngopeni wong tuwa wis secara kesalahan ya oke, sing klera-klerune oke, sing nang kono-kono ora salah, tapi piye-piye ya kowe sing ngrumat. Padha wae dadi kiai, dadi ustaz ngeten iki, ngajarne kadang ya kleru barang, Pak, ya salah barang. Tapi piye-piye ya salah dalam sisi misi mengajarkan kebaikan. Mulane ora wedi kowe salah ngajar ke hikam dan sebagainya. Ora wedi. Ngene salahnya Gusti Allah ganti syukurane Gusti Allah jembar ngoten mawon. Sampeyan kadang mungkin ngeten Pak, yo ngaji kamsa apa kuat sanggane kula ngoten Pak. Iya aku yakin mawon dan metu njaba kono. Sanggarengku sampeyan konangan ustaz sing rada ndaki sithik jarene tasawufe dhuwur niku nggih. Niku wong ngaji niku kudu ditata atine sik, kudu pas. Lah nek ngono rasah ngaji wong atine sudah tertata lah ngaji barang ngopo. Lho aku tujuane ngaji kuwi gen atiku bener lah nek tertata ngapain aku dadak ngaji. Mulane ngeten nggih kula damel kata-katane lek ngeten nggih. Jangan kamu menunggu suci untuk kembali kepada Allah, karena kembali kepada Allah itu adalah jalan untuk menuju kesucian. Mulane sing ngajiane kene sampeyan niku nglatar belakang kaya apa ora peduli ya to. Wis kabeh niku monggo. Semuanya ini adalah jalan untuk menuju kesucian. Lah nek sampean arep bali nyang pangerane dadak ngenteni suci sik. Lha wong sampean niku bali nyang pangeran niku jalan menuju kesucian. Dadi kadang niku wong repot, aku ora nyang masjid sik wong awakku cik reget. Ya. Aku ora arep isin aku melok pengajian aku cik akeh dosa. Dosane justru kowe melok pengajian kuwi dosamu gugur blok goblok nek ya ngono kuwi. Wong wis ora ndunung blas aku takonake kuwi. Dadi kadang lek sampe digembosi ngono kuwi to. Ya niku tipu daya setan. Seolah-olah wong niku nek elek wong dosane gen ketok-ketok ora patut nyang pengajian, gen ketok ora patut nyang masjid. Akhirnya kesalahan mereka menjadi penghalang dia untuk kembali kepada Allah. Suwen niku wong goblok ya ngono. Lah setan tepuk tangan saged ngono ki Pak nggih. Yes. Mulane kadang itu ya sene setan sik jenis manusa barang ya enek. Wah iki sampean nggo tatone pedekol ngoten iki to, wis rambuté kaya pang anak pang, rambut jaji teko masjid ngono sing ketok soleh mliriki.
ngeregeti ya. Wis ngrusak pandangan. Sampean pomo ibarat arep manggon sop awal ngono kae sing klambine gambar fuck you kae kan mundur. Lah ngono kita. Ya Allah. Mulane kula mboten seneng, Pak. Dadi pancen ya fikih niku memang fikih niku kadang ngeten nggih fikih niku mbok turuti terus niku dadine suwe-suwe angkuh. Dadi ngeten to nek aturane fikih niku ngeten ya umul qoma aqra'ahum li kitabillah. Pancen sing imam niku patese sing paling aqra' paling iso maca ning nggon kitabe Gusti Allah. Terus sak mburine niku tingkatane derajate niku sak ngisore sing alim sing hafid sing Qur'ane apik sing perjuangane luwih suwe. Ning nek mbok terus-teruske ngono kuwi sanger Jumatan iki sop pertamane kawotong. Otong sih sampean sing gambare klambine fuck you, rambute rada semiran. Ngaten iki arep maju ning sop awal wani ora? Lah kok nyang pihak panitia sekono Mas jenengan wingking ngene ta? Lah aku saniki nek ngoten niku adil mboten. Jarene sing teko dhisik dhewe nek sop pertama niku itu unta ya to. Lah sampean sing wis napa niku? Sing wis amale akeh, wis akrok sisan, aben jemat itu unta. Lah tambah akeh to. Lah giliran sing aben dina sing niku lho. Klambine sompang-camping sing fuck you niku sing tato-tatonan arep golek unta pisan wae ora enek ya, mosok kene wis ora duwe amale sithik gur aben jemat dibagai endok. Lah ya to. Niku adil mboten? Lah mbok iya sekali-kali sing penting ora ngimami ngene lah ya. Mosok ibarate nggo pakaian pang terus ngimami Allah baru nlonyok gitu. Dadi seneng burine ngoten. Sekali-kali niku sing pertama niku ya wong sing ngoten-ngoten niku lah dibagai. Mulane sing ibarate pakai suwe-suwe ngagama niku wis nek njaba-njaba senden-sendene nek cagak ngoten niku memberi kesempatan sing ben Jumat itu endok saiki gene itu untuk ngono lah ya berbagi to ya. Allah. Jadi fikih niku Pak, nek dituruti terus tanpa tasawuf niku dadine ya angkuh. Mulane ngaji niku ya aja gur separo. Kowe ngaji fikih tok, ora ngaji tasawuf niku kok ngaji separo. Dadine wong niku sombong. Wis rumangsa bener dhewe ngakimi wong liya kleru kabeh. Wis kacau. Ngoten nggih. Dadi ya Allah jadikan kesalahanku kesalahan orang yang engkau cintai. Nek digagas ngaji ngeten yo kesalah. Aku ndunung sampean ngaji karo ngrokok, karo rokopinan, karo mangan ketemel ngeten sing ngritik yo kathah. Ngaji kok modele kaya ini sing penting yo. Niku. Lah daripada ora nek ketemel, ora nek wedang, ora nek rokok sampean ra sida ngaji. Ya lah ngur ndi? Lah ya kan. Wis pokoke ngoten niku. Jadi wis lah zaman akhir niku rasa datang golek ideal lah Pak ya. Ora datang golek ideal. Kita yang penting apa yang menjadi firman Allah sabda Rasulullah bisa tersampaikan kepada umat jenengan nyaman itu silahkan. Jadi ngeten nggih. Gusti Allah SWT niku luwih rileks. Alladzina yadkurunallaha qiyamau wa qu'udaw wa ala junubihim. Gusti Allah SWT lagi itu mbok eling, mbok ingat kamu sebut ketika dalam keadaan kamu berdiri, keadaan kamu duduk, walaupun keadaan kamu berbaring. Jadi sampean sowan karo Gusti Allah niku penak, ngadeg ya oleh, duduk ya oleh, kanthi glimpangan ya oleh. Contohnya melane ngeten, terus syariate niku ngeten. Seorang niku salat niku pancen wajibe ngadeg. Ora iso ngadeg kanggo lungguh, ora iso lungguh nganggo berbaring. Lah niku keringanan niku Gusti Allah jebule sowan karo pangeran niku luweh penak. Lho wae kadang wong niku dadak excellent. Pikiran donga niku kudu klambine bersih, suci, putih, marlon, ya toh. Nganggo minyak wangi. Terus menghadirkan hati. Kok nek sampean niku ibarate dikiran karo mlayu plencing jarene ora kanggo. Terus kowe iso mbujuk karo pangeran sing model kaya ngono kan mesti ditampa ngono. Ala mulane kiai-kiai niku adate ngeten Pak. Sampeyan tau nanggon kiai sampeyan malane wong niku tau nyanggone kiai-kiai sepuh. Kiai-kiai sepuh niku ngajaraken ngeten, salat jamaah ngoten niku. Kiai ini niku ya bimbing bar salat niku ya ndikiran, banter.
Tapi niku ora meksa karo jamaah. Sing arep melok ya monggo, sing arep mlayu ya monggo. Mergane napa sing kowe arep sowan karo Gusti Allah, ngadep Gusti Allah dengan model tadaruk, dengan sikap, dengan adab yang luar biasa, silahkan. Tapi ada orang-orang yang dia mengingat Allah SWT dengan keadaan berjalan, dengan keadaan berlari, dengan keadaan bekerja, itu juga baik. Mulane teng pesantren niku adate nggih ngoten, kiai mimpin. Selagi dia niku bar salat ya tetap mimpin dzikir jahar. Tapi sebagian besar niku separuh daripada santri niku mesti melayu. Ya ora diklerokke, Pak. Lah sampean wae lho ngono ibarate ilmumu separuh tok. Woi berarti imame dikiran malah melayu, munafik. Ya kuaco nggih, mboten pareng. Biasa saja, Pak. Mulane sampean dadi imam, sampean dikiran kok ditinggal jamaah kabeh. Ya muni dhewe. Lah ngono ya rasa gelo. Kebutuhan orang niku napa macam-macam. Mungkin ada yang segera bekerja, jamnya sudah masuk terlewat dan lain sebagainya. Mulane Kanjeng Nabi niku nasihati nek kowe ngimami dengan kaum niku cepetno. Nek kowe khutbah Jumat niku cepetno, aja suwe. Musae khutbah Jumat urung pira? 45 menit. Sak jam sisan. Mumpung kapan meneh wong Jumat nyekoki wong-wong kaya ngene iki. Kesempatane nek Jumat tok. Ngono aku ora tak sampaikan suwe ora do paham padek men wae ya. Wong kok dadi kiai gur golek kesempatan. Payah. Yes, yo jasusu yo. Nah, sampe dadi KTP lho ya. Per seprapat jam rampung. Salate 5 menit rampung. Darake ora keren ya ben. Sing penting umat niku cocok ya. Cocok mboten? Cocok. Nggih. Jadi jangan sampai agama itu menjadi fitnah, mengganggu aktivitas manusia. Dike slow ae. Mulane aku ngaji ora suwe-suwe, paling pirang jam. Lah ya nek kiai panggung pidato niku 2 jam lho, Pak. Iya ora? Nggih, sangger arek rampung metu neh. Wis terakhir niki jek mosok terakhir ngasih ping 5. Iki jane piye bulat ya. Kadang kula ya iki jane piye to? Kesempatan Pak Dek. Oke. Jadi ya Allah jadikan kesalahanku kesalahan orang yang tetap engkau cintai. Jadi kleru-kleru sik penting kowe iki disenengi karo Gusti Allah. Wala tajal hasanatina hasanataman abghaita. Dan jangan engkau jadikan kebaikanku kebaikan orang yang engkau benci. Ya niki. Gusti ampun dadosaken kesaenan kula, kesaenane wong sing jenengane ku gething. Lho kok ibaratnya kebaikan dibenci oleh Allah. Yaitu tadi. Mungkin sampean. Ya mungkin kita contohkan sama saja ya. Kita contohkan. Iki sampean salat. Nah, salatmu tekun banget. Ya jamaah 5 waktu mbok lakoni. Wis asop awal sisan. Takbiratul ula mbok lakoni 40 dina sisan. Engko 40 dina mbok sambung neh. Aku nek gur 40 dina kecil. Lah mbok setahun to aku ki iso. Takbiratul ula. Terus kowe rumangsa bebas dari sifat munafik, bebas saka geni neraka. Terus liyane iki mbok sawang kabeh neraka kabeh. Wong dipanggil Gusti Allah SWT, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyekel pacul sik gedhe pangeranmu paculmu. Ya wis ngoten niku. Wis kowe kumo luhur. Rumangsa nek kowe bener-bener dhewe. Itu sing ndadekne kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala tidak suka. Ngoten nggih. Ha iku nek salat. Enten sampean ibarate napa nggih? Dalam sisi amalia yang lain ya sama. Itu sholat nih. Amalia yang lain pun sama. Sampai ini pada sedekah. Dengan sedekah kita, mungkin rumah kamu sing sedekahmu paling muka dewi. Mungkin ini masjid ini rawane aku kok dadi. Kadang seperti itu. Tanpa terasa Pak, tanpa terasa. Dengan kita merasa amalia kita sudah tinggi, kita meluhur.
seolah-olah berperan di dalam agama. Agama itu atas peran saya. Ini ya padha wae. Jadi ibaratnya kebaikan yang Allah SWT tidak suka. Dalam belajar agama itu dia padha sing dadi kiai. Nggih niku dadi kiai kok ibaratnya napa untuk mencari satu obsesi dan lain sebagainya. Itu repot nggih. Mulane ngendikanipun bablasanipun ngeten nggih. La amala arjalil kubul ay li kubulillahi lahu min amalin yuhibu angka suhuduhu. Jadi tak asane kita kula aturaken amal sing tanda-tandane amal ditampa. Jadi Gusti Allah SWT iki ra iso mbok bujuk nek kowe ibarate khusuk rumasane ditampa, nek kowe fasih rumasane ditampa, nek kowe sregep rumasane ditampa. Niku urung mesti. Ya. Lah wong iki kadang lek ngeten nggih rumasane niku amal niku ditampa nek akeh. Amal niku ditampa nek sregep. Amal niku ditampa nek ki ambeke semangat. Padahal tidak seperti itu. Ngendikane Hikam ngeten, la amala arjalil kubul ay li kubulillah. Ora ana amal sing luwih diarep-arep ditampa maring Gusti Allah daripada amal sing kuwi ora nyekseni amal iku wau. Jadi ngeten tandane amal ditampa niku bi antasada analati wa faqaka lahu wallahu taala. Amal sing ditampa niku nek kowe bareng amal kaya-kaya kowe kuwi ora ngamal. Ora lagi bar amal wis kaya wong ngising ngoten lho Pak. Sampeyan nek bar ngising ngoten niku jimbok delok yo ta. Lali apa terus iki mbok eling-eling? Lali. Wah kae iki nganu lho sate lho ngono. Kan ndak mungkin toh. Ya sudah seolah-olah ya ngamal-ngamal ngono wae ora usah dieling-eling. Nyumbang masjid pira 5 juta ora usah diomong-omongke lali. Tung nyumbang pira pambu aku ora eling. Wong ngamal kok eling terus. Jadi kadang ngeten nggih, kula niku kadang ya piye ya. Enten ayat niku wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Dengan nikmat Allah maka sebutlah. Tahadus bi nikmah. Jadi terus wong jarene niku nek cerita amali niku jarene tahadus bi nikmah. Padahal niku dhek ta'aluk itu membanggakan akan dirinya sing iso ngamal utawa amal kuwi saka Gusti Allah. Amal saka Gusti Allah. Saka Gusti Allah apa awakmu sing iso ngamal? Saka Gusti Allah. Jane kita ya alhamdulillah kula saged ngamal, kula saged salat. Alhamdulillah kula saged sedekah. Lah nek ibarate sampean wis alhamdulillah segala puji bagi Allah kulamu ku ilang ngono. Jarene alhamdulillah kok ijek kula berarti kan sampean niku muji pangeran pemuji awakmu dhewe. Iya ta, lere poto. Lah nek sampean niku pancene ikhlas tenan ngoten niki wis ngamal-ngamal ngono wae. Alhamdulillah wis tahadus binikmah niku ngeten lho Pak nggih. Wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Adapun dengan nikmat Allah maka sebutlah. Nikmat Allah sing ora enek awakmu lah ya akeh to. Misalnya alam semesta, ibaratnya kiwa tengenmu, keadaan yang baik, keadaan yang tentram, cuaca yang baik. Ya keadaan negara yang tentram, sejahtera, ngono lho mbok sebut ya iso. Lung bola-bali jarane tahadus bi nikmah alhamdulillah kula ngeten, alhamdulillah kula ngeten kuwi jane muji pangeran, pemuji awakmu dhewe. Piye Pak Dejal? Lha niku lah biasa bahasa umum ya to. Bahasa umum sing awake dhewe niku biasa alhamdulillah gitu. Alhamdulillah sapi kula 5 niku pamer utawa syukur. Pamer Ta. Pamer apa syukur? Pamer. Yo repot angel Pak ya. Ya Allah. Dadi ngeten, tandane amal niku ditampa, niku siji kowe ora nyekseni nek kowe kuwi agek ngamal. Bahwasanya kamu beramal itu adalah Allah SWT menetapkan dirimu ngono kuwi. Jadi kowe iso ngaji, ya Gusti Allah nekdir aku ngaji. Kowe iso sedekah, ya iku dite pangeran berarti aku ora ndek apa-apa wis wae berarti sedekah wis ngono kuwi. Wis ngoten niku tok, sampeyan iso salat ya Gusti Allah SWT sing nekdir aku salat. Sampeyan iso berjuang fisabilillah nggih Gusti Allah sing nekdir kula niku saged fisabilillah. Nek ya ora usah mbok omongke sapa. Niku ngoten nggih. Jadi tanda amal itu diterima adalah Anda itu gaib atau tidak adanya diri kamu akan menyaksikan amal tersebut dari kamu
sendiri, tapi hal tersebut merupakan muktadha apa itu doharo mahalu fi alih. Jadi niku pertelane perbuatane Allah SWT teng awakmu. Dong ora. Nah, dadi kowe salat niku ya minatum minallah, nikmat sangka Gusti Allah. Kowe iso sedekah ya sangka Gusti Allah. Kowe iso ngaji ya nikmat sangka Gusti Allah. Dudu aku. Nek kok yang aku arep amalmu sundul langit niku jarine sapa ditampa wangil. Wis niku siji tondo amal ditampa. Wali walahu masodaro mingka dalikal amal. Jadi ngeten. Wayah takhiru an indaka wujuduhu. Terus sampean niku meremehkan di sisimu akan wujudnya amal tersebut. Bi ala tak tamida alaihi fitasili amrin minal umuri kal wusul ilallah. Terus tandane amal ditampa melih sampean niku iso meremehkan wujude amal sing ana awakmu. Dadi ya kuwi mau ora bangga-banggake. Malah nek iso niku sampean menyembunyikannya. Ora usah berarti bangga diri dengan amaliyah. Ini. Lah terus bisa meremehkan niku maksudnya kepiye? Wa bi alla ta'tamida alaihi fi tahsilil amri minal umuri kal wusul. Siji ya kuwi kowe ora tetanggenan atau bergantungan dengan amal untuk menghasilkan sesuatu urusan seperti wusul ilallah. Jadi sampean ngeten nggih, jarene wong wusul karo pangeran iki kono kaya amal ngono to? Ya, kowe terus rumangsa nek kanthi amalmu iso marakne wusul nek pangeran. Nek tujuanmu ngamal, kuwi mek wusul karo pangeran, kuwi salah. Ya ngamal-ngamal ngono wae. Wusul niku sampeyan iso teko pangeran niku ditarik karo Gusti Allah. Dudu kersamu dhewe. Dadi wong kok ngamal terus rumangsa cedhak karo Gusti Allah. Contone mungkin terus entuk pitulungan, dongane dikabulke, hajate dipenuhi. Nggih to, ngoten niku wah aku wis manjur tenan, amalku tekan tenan, aku dicedhaki pangeran tenan. Lho ngoten niku iso-iso istidrak penglulu. Paham? Paham ora, Pak? Lah sampean sik digoleki niku sangger ngamaliyah terus hajat kita kabul jarene amalmu tekan disayang pangeran. Justru nek digagas nek Gusti Allah sayang karo sampean kuwi doamu ki rapati dikabulke, amaliyahmu kuwi tidak ora ndadekne kowe duwe hajatmu itu semuanya terkabul. Niku nek hikam lho ya. Hikam karo pandangan sudut pandang awakmu ki beda. Dadi wong niku lak ngeten to. Wong agama niku kelapik lek barokah, urip ayem, tentrem dengan amaliyahnya